Kula Muhammad Rizal Effendi, nomor absen selawe, badhe nembang tembung macapat pangkur laras pelok. Titilaras tawi tangga nada laras pelok. Molu jirolu monem jirolu luro jinemo luro jinemo. Titilaras pangkur laras pelok patet 6. Lumomomo lulululu lumomomonem cici rolulu roci. Monem cici cici ciroro cinemo momomo pat monemo lumomonem cici ciciro ciro lulu nem cici cirolu nemo luroci. Cakepan pangkur laras pelok patet 6. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati. Wis lawas anggonku nunggu nanging mung leledha ngelingono rikala dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Matur nuwun.